Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini ceritanya Mas ini sering pusing, terus emosi tinggi, kadang malas beribadah. Alhamdulillah setelah diruqyah banyak yang keluar. Reaksinya kebanyakan itu lewat muntah. Nah, sebenarnya ketika diri kita itu banyak apa namanya istilahnya terkena gangguan jin, itu cara yang terbaik adalah meningkatkan keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah, istilahnya koreksi diri, berarti kita banyak kekurangan. Nah, kita lihat saja, semoga cepat diberikan kesembuhan. Kita lihat selanjutnya ini diruqyah lagi. Ini Mas yang ngatur ya Mas. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara. Bismillahirrahmanirrahim. Nu'iduka bi'izzatillahi wa kudratihi min syarri ma tajidu wa tuhadir. Kayak deh Mas, kayak wong nyekek awak dhewe ditekan tapi aja kenceng-kenceng karo nang dhewe ati. Metu wae sekawa bismillah ya Allah. Allah. Nu'idzuka bi'izzatillahi wa qudratihi Terus. Usahane mboten aneh-aneh, Pak. Nek ngetok izin niku, aku pistol iki. Kadang lek nganu nglawan iku ngagem khayalan. Niku. Lah kantenan mboten duwe jimat sing aneh-aneh, jimate sak ketemune. Terus mangke. Wah, iki tang guru iki pantang. Metu wae. Ora metu, tak tembak. Metu wae ya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Falam tantuluhum walakinallaha qatalahum. Wa ma ramaita id ramaita walakinallaha rama. Wal yubliyal mu'minin.
مُخْرِجِينَ مِنْهُ بَلَاءً حَسَنًا إِنَّ اللَّهَ سَمِيعٌ عَلِيمٌ. Tekan leher, bismillah, ya Allah, Pak. Untuk selawat lu. Dek. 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 Buka. Buka. Ini sambil, ya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa idza batastum jabbarin. Wa idza batastum jabbarin. Bismillah, Allahu Akbar. Metu para siji, loro, telu. Bolong ta metu. Eh, arep metu Mas. Yo siji, loro, telu. Dek. Terus, siji, loro, telu. Dek. Terus mana? Neng gulu cekal terus cara metu yuk. Terus. Terus. Mudun. Yang nang kira mudun. Terus. Bisa tanya lah mudun. Terus. Terus. Gulu baik di cekal mas. Eh. Cukup kena nung. Biasanya coba nyangkar nang sirah ngerambut barang kuwi jembatane siap ya nang jembatane ya metu sing do nang sirahku nang rambutku nang guluku sing do ngunjing-ngunjing metu wae sepawa nah ora metu tak wacana Al-Qur'an terus ngono sing jembatane terus sampe wacana kul a'udzu birabbil falaq nang jembatane bismillahirrahmanirrahim kul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafathati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Baru baik anak gede tekan tarik muka karo penjerwati bismillah Allah Akbar metu tarik muka terus nah cek cek mulai madep nang dulu cek cek. Ayo metu. Sing ra metu. Tak jungkati sing dompetan nang sirah ki. Ayo, 1, 2, 3. Krutuk. Iya, Mas. Eh, krutuk. Sor. Ayo metu, Bra. Ayo, kene. Nah. Ayo. Etek-etek anu jungkat ora metu apa. Nah, sing do cemantel nang sirah. Metu kok. Ini marahin mumet. Nah, ngurah kesuwen. Tak, sebukuk no. Usoko. Sekti, sisir keramat. Ramatu, eh. Ramatu. Siji, loro, telu. Tekal mas, siji, loro, telu. Cek, tarik maju. Matu. Sor. Terus. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Nu'idzuka bi'izzatillahi wa qudratihi. Kisah mari umat nang kene. Muyar mudun, Mbak. Mudun. Eh. Mudun. Mudun. Allah. Kene. Cuma siji, loro. Allah. Mudun. Yo. Mudun. Allah Akbar. Mudun nang gulu. Wes arep metu ora? Cekel. Bismillah. Bismillah. Ora tekel. Belek. Jungkat ibaratnya kaya peso. Ngek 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 ngek. Bismillah tawakkal tu Allah. La haula wala quwata illa billah al aliyyil adzim. Bismillah ya Allah Akbar. Allah. Usah kau ni. Terus.
Ecek mana nang guluman. Lu buat metu we. Metu. Metu. Terus. Metu. Terus. Nanti kan konversi lu ya. Abangje. Abangje. Ha, betang itu nih, Mas. Pusakanya buat mengeluarkan jin itu ini. Sapu tangan. Apa jenenge? Sisir. Sisir sing wis didungani, tapi asline sing mandi kudu iki ne. Ha, sing mandi ngodungane. Jadi mungkin jinnya itu mau keluar karena masnya juga sudah mantep pengen melawan dalam hati, terus tidak mau ditempati. Jadi ketika dibantu orang lain, insya Allah hasilnya bisa maksimal. Nah, jalannya, yo. Bismillah. Allah Akbar. Nah, betul. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Law anzalna hadzal qur'ana 'ala jabalin lara'aytahu khashi'an mutasaddian min khasyatillah. وَتِلْكَ الْأَمْثَالُ نَضْرِبُهَا لِلنَّاسِ لَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ وَاللَّهُ الَّذِي لَا إِلَهَ إِلَّا هُوَ عَالِمُ الْغَيْبِ وَالشَّهَادَةِ هُوَ الرَّحْمَنُ الرَّحِيمُ هُوَ اللَّهُ الَّذِي لَا إِلَهَ إِلَّا هُوَ الْمَلِكُ الْقُدُّوسُ Assalamul mu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir subhanallahi amma yusyrikun. Terus nanti mati mah katanya sebuah cukup ini katakan itu. Wallahul halikul bari'ul musawwiru lahul asma'ul husna yusabbihu lahu ma fis samawati wal ardi wal azizul hakim. Bismillahi Allahu Akbar. Bismillahi Allahu Akbar. Bismillahi Allahu Akbar. Si loro telu mudah mbak. Itu kota. Dah ke. Terus. Ditembak nganggo pistol company jine ambiar. Nah, tapi krono didungani karo wonge terus mantep, anak wongnya ra mantep ya ditembak ya podo wae. Ndi Mas sik rasane Mas? Sirae sik mlebu ra? Sebelah ndi? Nah, ya mantep ayo tenang ning itu. Tenang ra. Tenang ning itu. Aku mati. Mati mati. Eh mati lah. Apa lagi sebelah ndi? Mutu no. Melu kancane. Iyo, ini sekolah. Modun. Modun. Yo. Matu. Sar. Allah. Allah Akbar. Terus. Mana? Mana? Yo iki cek nang kono. Yo. Matu. Matu. Terus. Cek kono ne. Arek maju. Terus. Allah Akbar. Allah Akbar. Ya, cek ae. Nah. Aku ora weruh jin, isane kurang ngrasake tok enek apa ora. Biasane nek wong ana jine nang gulune kaku. Tapi nek ora ana lemes. Lah niku lene teni ngoten niku, Pak. Kaku terus dirasakne niku gulune rada panas. Panas napa anget. Biasane nek lem manggon panteng kabeh niku gulunge rata, tapi nek sebelah kiri ya lem sebelah kiri, kanan sebelah kanan. Niki sing je panteng. Niki kanan kiri sik ana cilik-cilik. Nah, ya ati, tuwa. Ngono tuwa.
Iya betul lah. Ramatu. Boleh mana? Siji loro telu bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billahil aliyil adzim. Matu, Mbak. Ya, ramatu. Allah Akbar. Tolong. Terus. Ya, terus. Cik, boleh nang sisi tangan. Enggak. Kalau beda di sebelah, Pak. Buka tak buat kan tekan kok. Bisa lah enteng. Sebelah kiwa nak ibarat kaya kewane dibelah wis kerowak gulune. Tinggal sing tangan. Metu ora? Metu ora? Metu ora? Bismillahi Allahu Akbar. Tutak we, Mas. Tutake sor pusakane. Mutak ora? Ya, siji, loro, telu. Dot. Meneh, Mas, siji tak cekelane. Ndak mbayu. Karek mutah-mutah ki, weh. Wis ambiar jile pemirsa. Karek metu muga-muga wae. Yuk, ndampe nang awake. Terus. Metu wae nang gulu-gulu, sing nang gulu. Siji, loro, telu. Metu. Metu. Iji, loro, telu. Bukan. Manu to, penak. Iki wis, wis yang cok marai males ibadah barang gitu. Ngamuan barang to, kocok-kocok wis do metu-metu. Balik nang alam kono dari cincin apik. Gitu. Tenang guru, Iji. Ngaku kok ngerti? Ngerti. Kakek tangga peruh. Kronan direk dawe kan jenabi. Jin kuim lebu lewat mlebu awake manungsa lewat aliran jalan darah. Di ibaratna jin kuwi diciptane Gusti Allah saka mimari jin minar nyala api yang panas. Dadi sangat lembut, Pak. Dadi yo lewat ambokan iso, lewat pori-pori iso. Tapi narikane mlebu nang awake manungsa kuwi mesti engko dampake elek. Mulane kudu ditokne krana manggon ora nang panggonane. Ya, metu. Nang dulu. Bismillah. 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 Ya Allah Akbar. Metu. Iji. Loro. Telu. Dutah ke. Ancang-ancang. Harap metu ke, Mas. Dutah ke, Mas. Meneh. Harap metu. Gwan kene ke, Mas. Kita dodo mau tak cekal pertama kali nang kene ke. Ada ya. Si marah yang pengen sesek. Tekan nang ini. Kami terus tarik muka metu Allah metu menen pulang dadane tekan ditarik metu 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 enang dodo metu jadi nek awak ana jine kuwi nalikane wong ora ngerti jine ora dilawan ra dikonlungo ya jine ra lungo ning kormangon tok mulane dibutuhne bantuan wong liya sing ngerti. Nah terus setelah kuwi ya kudu dilawan nganggo ibadah nganggo imane awake dhewe aja bosen-bosen ndonga nyuwun Gusti Allah. Nah, insyaallah jine tak balik. Tapi nak bar diruqyah ya wong ora salat maksiat terus ya jine balik meneh. Nah dadi intinya perlawanan dengan bangsa jin itu adalah dari kualitas ibadah dan iman diri kita. Mas. Rasanya piye, Mas? Rada enteng. Rada enteng. Gitu saja. Terima kasih. Mudah-mudahan cepat sembuh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.